Apa nih? Wes, tapi kan urung dikei. Ngono. Payu urung dikel. Apa? Ana lho enek-enek. Ini kenalane api. Iki karek. Lho, nopo? Kok gugup? Iki karek nopo? Lah apa nih kok berpasang? Mbok kok nek berjumuan ya ora. Iya, tapi digolekno eneh. Tapi ya sabar aku dulu sing apik. Mantra pamit sih, mantra syuting. Pamit karo mbok ya. Salim ya. Iki wes karek duduk di ngono. Kon pamit. Pamit sapa? Bunda. Pamit iki lho ning iki lho syuting. Ala wes lah selakone mantra omah rong urusane rong kerjaan. Iki aku lagi bar alor ngidul. Lagi bar bungkus bungkus iki. Lagi bar. Loh. Tempene iku kok sore? Gua tempe ora. Apa? Gua tempe ora. Apa mangan tempe apa? Tempe ni tak masak dia mang. Iya, lagi mau masak dia mang. Dan ke mana ya? Duduk nunggu nasi. Yo, jangan buang tempe lah. Kita no tempe. Wes sama kok di polen-polen. Koroae, lalu cukup. Koroae. Cukup. Kene rasa gede iki nek kene. Wis njaluk lho, Mbok. Terima kasih ya. Loh, Bu gak doyan ya? Lucu ya Bu itu. Kenapa? Maksudnya lucu, vitamin gak gelem. Doyan. Iki lo legi. Wong itu doyan. Walah, nek sing legi ku doyan. Itu gelem nang jok ta. Iya, saya kayak gak turu. Tanggungan nilai yang siapa yang bodoh. Mau cek dia ya? Tak kau cek no? Sedih ya. Dua atau tiga? Dua. Iki ngene lah jerone yo. Api. Api. Rambang, Lombok, Tirung, Api. Iki karo iku 250. Ruyanya tera tak belum real, mana? Tang.
Kok cek pelem ae wae. Iya, sik aku tak. Jumatan. Pengen gak? Iya gak kuat ya. Nggak baik jalo. Boh. Biasanya. Besok gue ya. Kalau biasanya cewekan. Biasanya. Belum nyekatnya apa pak? Intan, cewek. Siapa sebenarnya pri dewi. Nek krene kan akeh le. Tapi siap ku. Ngono. Gilek langsung enak. Kulit jeruk enak. Bekerja semua bekerja.